الله تعالى وخير الزوجة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبه قال الله تعالى ووثقوا القائلين بسم الله الرحمن الرحيم أبي بالله من الشيطان الرجيم إن الله فالق الحب والنوى إن الله فالق الحب والنوى يخرج الميت إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنى تؤفكون. إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنى تؤفكون. فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم. وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون. وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النحل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه انظر إلى ثمره إذا أثمر وينعه إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون. بديع السماوات وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم سبحانه وتعالى عما يصفون. بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم. ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل. لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. إن الله فالق الحب والنوى إن الله تمن سن الله فالق الحب إكو ذات إنك متح إنك ويجي
anin nabati saing cecukulan. Asale wiji disebiar terus petah. Petah iku terus tukul kaya dene napa? Kaya dene napa? Sungut ya. Innallaha faliqul habbi. Teman sunya Allah iku kang nyuwek ing bibit ing gabah. Gabah petukul disuwek. Anin nabati sangking kecukulan. Duh sapa kok iso nyuwek kaya ngono iku? Sapa? Allah Subhanahu wa taala. Wanawa lan wit kurma lan wiji kurma. Wiji kurma ngono. Wiji kurma karo padha karo wiji napa? Klung. Klungsu. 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 Klungsu niku napa asem, ya? Asem dideter. Nek wis dideter terus apa pecah iku aseme. Klungsune. Terus metu sungut, sungut dadi napa? Wit-witan. Sapa sing gawe ngono? Yo nek Allah Subhanahu wa taala. La warnane ana sing diarani al-habbu, maknane wiji, wiji pari. Wiji kedhil le, nggih. Ana sing diarani an-nawa, wit kurma. Ana apa wiji napa kurma? Iku an-nawa. Dadi wit kurma saka wiji. Wiji metu. Metu dadi wit gedhene kaya ngono. Ya. Saiki klungsu padha. Klungsu niku diicir. Klungsune mekrak, apa merkak. Merkak terus mletek, mletek metu napa su? Ute. Lho kok iso terus dadi wit asem sing kaya ngono napa? Gedhene. Iku sapa saiki sing gawe nek Allah? Inna allaha faliqul habbi. Subhanallah allaha yiku zat ingkang nyuwek ing gabah. Apa ae gabah apa? Gabah pari. Gabah napa kedel. Bibit napa kedele. Iku. Faliqul habbi wan nawa lan wit apa? Lan wiji napa? Kurma. Syakul habbi anin nawati anin nabati. Iya maknane wiji mau terus pecah. La wiji sing ditandur kudu napa ga garing. Nek garing ga iso. Terus saiki tukul kaya sungut. Sause sungut jadi gede terus ana godhonge ijo. Metu wit-witane munggah. Munggah ning gone napa ho? Hawa. Padha niku. Wana walan wit kurma. Wit kurma iku lawanane al-hab. Lawanane napa wi? Wiji. Yukhrijul hayya. Ngetan Allah ing perkara kang urip minal mayit. Kal insan kaya manusa wa ta'ir lan manuh minan nutfah. Saking nutfah mani. Ya. Wal baydati lan ndok. Kapan ana ndoke ana mesing mabur. Neng yo nonduk kok gak mabur kaya ula. Lho ra ana iki. Ula iku ora ana napa? Ora iso mabur. Neng endok. Walik wong duwe pikiran ana jenenge ula tapak angin. Mergo kene tapak iku yo apa mak nipak angin ning dhuwur. Dadi apa iso napa mak? Mabur. Direka-reka ulane duwe napa suwi suwi. Mergo kene mergo endok endok. Iku.
Neng dhewe ndok ula kali ndok apa? Manuk. Nek ndok ula ana renggetreng gete. Dadi wis ana bibite. Nun. Zaman zaman menawa ndok ula napa dereng? Ana renggetreng gete ta. Kados lungo. Iki jeter. Iki Allah Subhanahu wa taala. يخرج الحي من الميت نطان الله ing barang urip minal mayit sing perkara sing mati ora ana nyawane kok iso metu ndok kok iso metu wong iku ndok nutwa ya ngono يخرج الحي من الميت نطانا الله ing perkara kang urip minal mayiti saking perkara kang mati apa uga urip iku nganggo nyawa utawa gak lan kaya sing urip kaya wit-witan wit-witan iku urip mergo kene mergo buta mangan nanti barang sing urip iku sing buta mangan wane mesine urip buta ben buta napa bensin lan ora urip ora ana ben ora ana napa bensine Allah yukhrijul hayya minal mayyit ngetan Allah ing perkara kang urip minal mayyit lasen dikara ngurit iso muda kaya hewan sesukulan itu rak muda nggih kewan iki wadale cilik terus gedhi lah nek wis arep mati moro kuru mane kapan loro kuru iku dalane pati lah saiki Allah gawe nek gabah kudu garing. Ya. Sakniki nek wit kur nek wiji kurma ya garing. Padha wae iku. Wiji kurma. Ya kaprae diarani gabah. Iku mergo kena dipangan ya. Karena biji kurma gak diarani alhab mergo gak kena dipangan. Tunggale kaya jeneng apa kulung kulungsu. Kulungsu iku ora kena dipangan. Mongko ngetokno wit sing kena dipangan, rupane napa? A? Asu. Wa mukhrijul mayyiti lan ngetokno mayit rupane an-nutfah wal bayda min al hayy zaiki umurat ula metu ndoke pitik metu napa ndoke ndok iki mati la ndok mati dadi urip ditetesno iki Allah zalikum utai mengkono ayil falik al mukhrij sing wa sing metalan sing ngetokno iku Allah mulanya saiki gak iso metune iki wae aneh wala Allah ngendikaken wallahu akhrajakum Allah dhewe sing ngetokno kowe wa ana fi sabaqna min butuni ummahatikum sing wetenge mbok pergo gedene semono bayine dalane diyu paham napa mboten iki kene kok iso metu ayo lebokno nek iso gak iso wallahu ta'ala akhrajakum jadi metune iki barang sing aneh sing wis gak iso yukhrijul hayya minal mayyit barang urip dikono saka perkara sing mati rupane ndok ndok kok iso metu semono gedene lha mulane metune manusa yo aneh saiki mayit anapa bayi semono gedene kok iso metu
Wali Allah utai Allah iku akhrajakum sing ngetan Allah ing kowe kabeh. Min butuni ummahatikum sing wetenge mbok ira kabeh. Lho nek weteng padha lho kadang kok dibayi 5. Ana sing dibayi 8. Lho kok sedeng. Wetenge ya ora kok gedhen. Jajal saiki mosane jero nang 8 sak pira wetenge gedhene. Barang metu rotot-rotot walu asal iku piye singinane metu 5 ya itu nopo 5 ana wong di anak nopo 5 gangsan yo nek iki kok metu 5 tenan yo ora kaboten wonge yo kok seneng wae nggih. Iku angen-angen iki Allah mau ngendikan menurut saya angen-angen kowe ya يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي وان كان ngetokno no perkara kang mati minal hayy nek mati sangka kang urip wah iku ora pati apa-apa sing bahaya rak sangka wong sing apa jenenge urip sangka sing napa mati. Zalikumullah utai mengkono sing agawi ngetokno sing agawi nglebokno iku Allah kana liane fa anna mau khalikai apa tu'fakuna diinggokno sira kabeh fa kaifa tusrafuna mau kaya apa diinggokno sira kabeh al iman ma'ati amil burhan lulus nyoto kaya ngono kowe kok gak gelem napa iman. Wahai, saiki wa ayatul lahumul ardul maitatu ahyainaha wa akhrajana minha habban faminhu yakulun. Wa ayatun lani ku ayat lahum kejungake al ardu tai bumi al maitah delok bahwa bumi ku mati mana ning gresang mergoga akhirnya tak urek no iku bumi akhirnya terus ijo ruyu ruyu mau sebiari pari metu isono apa metu pari ini wa akhrajna minna habban tak tak no songko bumi gabah sik gabah pari sik gabah gandum sik gabah nopo gabah jagung iki gabah kabe wakhtina minna habban faminu nopo ya sangka iku wong padha mangan. Wani mangan tapi gak gabah iku ora patek normal. Wali jadi mangan wit klopo jenenge sagu. Wit apa? Wit apa? Aren jenenge apa sagu. Iku ya ora normal. Nggih. Wong-wong blendok. Telo iku ya klebu blendok mergo ana patine. Kenek. Lha kok iso kaya ngono mergo riwayate zaman Bani Israel iku Gusti Allah nek imangan blendok rupane blendok pati iku sing disebut wa anzalna alaikumul manna wassalam aku nurunno alaikum ing atas sir kabeh bani sir al manna ing blendok blendok pati rontok kaya dene blendok jadi pati terus dibubur jadi panganan dinggo kesehatan supaya empat sehat dikei nopo liwa rupane iwae nopo as-salwa yaiku manu nopo salwa iku zaman Bani Israil lho mau lah pate ake mergo mangan mangan blendok wane nek kowe kepengin ora pate ake anake aja mangan pari mangan telo wae eh ora betah becepetan no. Ora betah digaplek ngono wae nggih iki Allah Subhanahu wa taala dadi nggae contoh nalikane Bani Israil ana ing ora-ora teh bendina dikei mangan tapi mangane pati yaiku bentuk napa al manna ya supaya sehat dikei panganan sing apa jenenge sing ana apa jenenge ana anu gizine rupane napa manuk napa salah
mana yang angel mana kapan wong gelem nyuwi sego yo angel anake mangan wae kowe pati ya pati telo ce pati nopo ge jerot kok panas fa'anna tufakun faliqul isbah kaya apa sini kaya bisa digono sangka keimanan faliqul isbah ingkang nyuwek mecah waktu subuh masyarun bina subuh Allah Ta'ala nyuwek waktu subuh waktu subuh kaya bisa padangin ngono Aisyah ku'amu di subuh dirisikan nyuwek iya amu di sakane ya pusakane atau sakane waktu subuh bergerak peteng dari peteng disiak petengnya jadi apa pak? Padang walaupun saya amu di subhi sakane subuh awalumayab tu iku kawitane barang kang ketok mak min nurin nahar saking cahayane rino wa an zulmatil lail sae petenge dalu Faliqul isbah ingkang nyuwek ing wektu subuh walaupun dari subuh awalu mayatu min nurin nahar saing cahaya nerino anggul matilail saing petengi nopo jalu pertelo iku rino berkono padam dilaret asale mendur kaya jadi nopo buntut nopo ma dan ning akhire sajen ngalor ngidul sehingga ngebeki ing pejajahan ing nopo wetan iku falikul falikul apa is isbah tapi wis bar ketok padang jelerek terus ramyang-ramyang mergo apa sumep biar asalnya mau jeleret ngono ae. Asalnya jeleret mendhuwur. Terus jeleret ngetan apa? Anu ngalor apa ngidul. Terus akhirnya ramyang-ramyang. Iku. Waja'ilul laili sakana lan Allah kang dadekno dalu. Wajahilul lailan Allah kanjana jalu dijajana sakanan inggon ketentreman tentrem tentrem iku artine taskunu fihil khalku jenjem inggalan jalu apa makhluk minetap saya payah mergo nek rino kudu nyambut gawe jadi supaya bengine isa turu ngorok juga kan kesel mana waktu dalu-dalu dinggo apa lunga mana saya ini ngalamati dino kiamat sing gak mesti ini iku muncul dalu montor kaya ngono akeh sing bis malam ya sepur malam kapal terbang mah malam luwalian tapi yang panjang saya yang ngono ya dari kanjeng Nabi ila usidal amru ila gairi ahli apa wae ditatrapno sing ora ahline. Dia gak iso wong dadi kepala negara wong tani. Anak wong tani gak iso. Piye? Ya trimo anak wong tani mengisor wae. Saiki pirang-pirang dadi kepala negara anak wong tani. Ya sing wae aja dapakno. Iku kabeh Allah gawe ngono. Heeh. Sampai ngono wong apa Quran, dia mesti ngalim. Lah saiki gak. Ya.
Ini wong Gusti Allah wae ngono gagal. Iku dadi kowe aja takok. Dadi ngalamat kiamat parek keto banget. Mergo ning kene wajailul laili napa? Sakana. Allah gawe wektu dalu sakanan ing meneng turu. Wong bengi kok montor warung ra ta? Ruwan. Apa-apa dalu, eh? Sing ngene lembur. Mergo kene, mergo apa-apa iku bali ning kawitan. Gusti Allah Subhanahu wa taala gawe bumi ku lemburan patang dina. 24 jam. Jadi Gusti Allah niku gawe langit bumi 6 jam. 6 dina. Mulane prai 6 dina. Prai 6 dina. Ana prai kok 5 dina iku agek. Iso ndonya prai 5 dina sak ndonya lah. Nek saiki wis giris malih. Paling dikira 5 ora enak kabeh, nggih. Balik nanti ke Allah gawe mereka akhirnya apa enam dina mereka Allah nanti ke khalaqas samawati wal arda fi sittati ayyam enam dina itu sing patang dina lemburan Ahad, Senin, Selasa, Rabu lembur esok sore esok bengi rina mereka ngetar. Mulanya Allah ngendikakan bumi itu lempar. Lempar itu orang mendur. Ini. Nah, datar. Ya. Mergo gini, mergo digali ngelembur. Mulanya, kue kapan ngelembur? Ngecor, saya ini didudono karo Allah. Nek mendur, kena mau cicil hite-hite. Neng, nek kegali balok mur, ngecor, ojo sampai mau hite-hite. Kudu rampung. Nah, rampung terus, sampai rampung. Mergo barang iku nek rene kudu napa rampung mae tertek ana pedhot mergo separuh-separuh. Bali pun nggih. Wong kudu bareng. Wae Allah Taala wa jalal arba. Apa dine niku? Apa wa jalal arba bisata. Allah dadekno bumi bisaton ingkang bu apa ora mendhuwur nek napa lempar. Mana dia lempar? Oleh gawe kudu di terus nor sampai nopo rampung 24 jam pinggi dan sek ping sekawan 24 pinggi do piro patang pulo walu patang pulo walu pinggi do piro jadi walung dosa pinggan sangan dosa pinggan iya sanglun bener ini sanglun. Nah, 36 ya. Yeah. Niku Allah gawe. Wa ja'alul laila sakana taskunu tentrem so apa ya si fi enggal ma al khalq minat ta sepa ya itu rino kudu meten teng ora nyambut gawe aja rokokan lagi tolong jam wis rokokan leren. Mandore karo kuline omong omongan arepe kaya ngono Allah Subhanahu wa taala iki diturut iki ya jadi wajanilul laili lan jajekno dalu sakanan kanggo anteng manane sakan masakanat ilaihi perkara sing jajekno anteng wa istirahat turu mergo paham ya lah ana bagian waline Allah nek dalu ra kena turu nggih mergo jung lek rina ya ben turu sedela iku mergo dingo aneh-anehan tapi ora kena akeh dadi wali lho nek wali kabeh repot iki nggih ana kursus wali repot nek iki wajailul laili sakana lan jajana dalu sakanan ing katengan. Lah mulane Kanjeng Nabi ngendika, wong kok aja sampai gak salat witir. Lah saiki witir iku setengah kel wajib. Nggih, wajib. Ya kok cara mazhab sing liyane Syafi'i kaya Hanafi wajib ya witir ya. Wajib. Nek mau tinggal ora wajib kadhane wong wajib. Kewajib, nek fardu kudu sika
ngandani nek wajib gak. Ningoni bojo perlu, ningoni anak wajib. Dene dadi mulane wong di bojo kok gak mau ingoni ya dadi utang. Mestine ngono mestine lho ya. Iki aku kandha aku, aku iso utang-utangan keluarga dhewe ya. Jadi kowe bojo gak mau ingoni di mangsino ya utang. Ya muka zaman utangnya yang akan mengalami orang itu suka-suka buka kakaian utang. Jadi sholat ini orang setengah ikan nek witir iku wajib nek lima waktu fardu. Paham ya iya? Paham setengah ikan witir kudu melakoni mergo yaiku an utira qabla an anam. Aku dikon witir sedurunge aku turu. Aja sampe ninggal apa? Witir. Mergo lah kok tinggal dalil sing wis biasa no tahajud nek witir sause tahajud. Lah nek ora biasa no tahajud saiki kowe witir sause salat no pengi. Mergo wong sing ahli nyambut gawe inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu ajna min thuluthai laili wa nisfahu وَطَائِفَةٌ مِنَ الَّذِينَ مَعَكَ وَاللَّهُ يُقَدِّرُ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ عَلِمَ أَن لَّن تُحْصُوهُ فَتَابَ عَلَيْكُمْ فَاقْرَؤُوا مَا تَيَسَّرَ مِنَ الْقُرْآنِ وين مسك سيغامبان وايه القران كايزو يا فاتحه تو نيه iso saiki bar fatihah maca surat ya nek subuh paling sithik surat yasin. Mestine aku rak kondo ya, wale saiki wis ana ana subuh ya inna hatina kal kausar wa salli li rabbika wa anrar. Ya iku paling sithik iku jaman biyen surat napa Yasin, surat Tabarok, surat Waqiah iku paling sithik. Sing sedengane sak jus. Wajailul laili sakana. Lan dadene nu wengi ing kanggo tentrem. Supaya kowe awan nyambut gawe aja sampe uri lo ora nyambut gawe. Taskunu fihi. Lah nek wong dadi waline Allah ora kenek nyambut gawe. Mergo rezekine teko dhewe. Nggih? Allah wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Wong nek takwa ning Allah waline Allah rezeki goleki wonge ora kawong goleki napa rezeki. Wong Al-Qur'an iki apa rino kadek nyambut gawe. Wong rezekine wis goleki wong. Dene sampean gak golek rezeki ora ketekel-ketekel. Menjadi wae-wae dire cara Jawa raja kaya raja iku maknane pokok kaya kekayaan. Ya raja kaya iku sapi. Sapi iku sikile papat. Wale nek wong wis entek rezekine mok tutu ditambah entek mergo wong sikile loro, sapi sikile pinten papat. Wale dhewe cara dina nek kowe ra kene rezeki piye isi tek tutulot sapi iki. Nggih. Ono aku duwe tangga Cina. Iki tepu kono. Rezekine kadung entek, mau nyambut gawe. Tata koni gini yo, cek kok gak nyambut gawe. Sapi ku lek wis wayahe usul meburu tambah entek dene. Allah. Wale ono wong tambah ditututi tambah utang-utang bang entek bangkrut kuwe ta. Mergo sapi, wae jarane raja raja kaya. Jadi nek wis angel mok tututi aja sampe kenututi. وجعلوا الليل سكنا والشمس والقمر لان ing srengenge والقمر لان rem bulan khusbanan kelawan diitung binasiatun ala mahalil lail. Allah gawe srengenge gawe napa rem bulan srengenge kanggo rina rem bulan kanggo napa lalu khusbanan kelawan kaitu hisaban kaitung lil awqat
awil ba umahruf wa hal atau taiba dibuang wa hal utara falsal jadi hal min muqaddarin sangking kang dikirakan ayyajriyani maku semi rembulan dikusbanin kan ngaku hitungan wani kena sisi kena dihisap semene mulanya dikai akhirnya dhalika takdirul azizil alim karena di ayat ar-Rahman dhalika utai madhukur wa syamsa wal qamara husbana dhalika takdirul azizil alim iku kira-kirane kepastianing Allah kang sifat menang fi mulki al-alim ingkang mudanani bi khalqi. Soal apa sing mudani ning makhluke? Lho ta saiki. Kanggo ditong srengenge mlaku setahun. Rembulan mlaku sawulan. Lah wektu saiki ana papat. Ana wektu rendeng. Ana wektu napa ketiga rendeng dibagi dadi loro ana labuh rendeng ana mareng ana napa ketiga iku diitung wae saiki bulan Oktober Oktober November Desember iki dinene napa ngadepi napa rendeng Januari Februari Maret iki wae pari wani Maret iku yang ngerit pari Maret April iku manjing nopo serngingi ning lor jadi kapan ono serngingi ngidul iku mulai Oktober November Desember ngidul ning kidul khotul istiwa mulane wiwitane tahun iku Oktober jadi Oktober iku tanggal apa wulan siji tapi terus saiki dadi Oktober digawe wulan 10. Nggih. Oktober iki dadi wulan pisan setunggal. Walik Allah ngendika dawa Allah ana ing Al-Qur'an la masjidun ussisa 'ala taqwa min awwali yaumin. Iki utawi masjid ussisa dibangun masjid min awwali yaumin sing kawitane dina. Kawitane dina kapan Kanjeng Nabi tok Madinah? Lah kawitane dina mulajar kaitan dina mergo 1 Oktober. Paham ya? Wale, 1 Oktober iku apa peristiwa dikai 1 Oktober. Mergo Kanjeng Nabi tok Medina iku 1 Oktober. Ya. Mulane dikai kawitane dina mergo kawitane setahun iku dina iku mesine siji napa Oktober. Ngoten lha aturane to diwale dijono warekno, diwale diundur. Jadi mundur kira tolong mundur kira tolong ulan yes Oktober, November, Desember Januari lagi disesek no tanggal apa ulan apa siji mesti ini yang Quran ulan siji ini kuno Oktober paham ya ya lan pas kapan siji Oktober sering ini pas kidule khotul istiwa mulai mulai Allah Ta'ala ngendikan ing siji ayat li ila fi quraishin ila fihim rihlatas syitai rihlah yiku maku ing dalem wektu srengenge ning kidul kawitan ning kidul Oktober jadi Oktober November Desember Januari, Februari, Maret. Iku serenge teng kidul, nggih. Kapan April ning lor? April, Mei, Juni, Juli, Agustus, September, Oktober. September ning lor. Mane kapan ono peristiwa September iku tentean, Oktober manjing. Paham ya? Mane kena Indonesia kok dilalak ententeane orde lama ya sak 30 napa September, Oktober orde baru. Paham ya? Iki Allah gawe kaya ngene iki lho. Jujur. Mbok yo saiki diangen-angen. Nggih. Kanjeng Nabi ngoten ente-enteane ning Mekah bulan apa September. Tok Madinah satu napa Oktober. Iku Allah. Iki kok nangen-nangen iki ya. Zalika taqdirul azizil alim.
Lari kau tak mengkono ke takdirul azizil alim. Mana nak uang gelemah tu lagi peng 14. Mana nak ni Yasin itu ulama-ulama diwata peng 14. Lari kau takdirul azizil alim. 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 Di wata peng 14. Supaya rezeki ni akeh. Awal sini ni ke? Supaya rezeki ni akeh. Lari kau takdirul azizil alim. Jatuh peng 14 mereka elek purnama itu 14 nek manggil lagi ya ya ngono aturannya ngoten dek jadi Yasin diwatapin itu gini ya mergo Yasin itu jadi pokok hati itu agak itu ngono itu ulama itu harus dipikir saya itu harus gak patah mikir Lain orang yang masih yasin, sallallahu alaihi wasallam. Kalau yang betul, eh, yang betul yang itu berkokai dan berkati. Ati ku martabat itu, ya. Jadi ati ku kapan berserah, ati ku undak-undakan itu. Kau ngerti? Rupanya ati apa sih? Ati engkang diarani ati amarah. Amarah itu kepinginan, ya? Yeah? Amarah ngajak elek. Jadi kalau hati kok ngajak apa itu judul hati ya biasa itu apa nono hati biasanya ngajak apa? Kalau kagane bati wah repot ini kono bati itu kapan kono bati kono sih orang pakai payu lalu sebetulnya kono mati petinggi alhamdulillah ini lah kena nyalon gue ini Allah ini bila amarah pun justru ini kami tadi jadi orang mati itu yang kena itu yang elek terus lah itu orang nabrak alhamdulillah mesti selamatan orang-orang kami ya ini sebenarnya amarah ya di tingkat non ini pun dua ini lawama apa? Lawama itu tukang elek-elek lah kapre wano tukang ngelek-ngelek itu biasanya rada apik tapi urung apik tenan mau di tukang ngelek tukang ngelek-ngelek nanti karep apik ini ya keliru nih mau bakal ke ketemplean Allah mesti apa nih? Wah ini sini apa lau? Lau apa? Ini apa? Sisi te oleh apa iku nek oleh wisik sangka Gusti Allah. Wis gak iso kowe ape-ape. Dingene ati mulhama. Eh. Dingene napa? Mulhama. Oleh ilham sangka Allah. Gak iso kowe. Ape-ape nek ora oleh wisik Allah. Lah iki karek wong iku ora iso ape nek ora diwelasi Allah. Dewa Allah Subhanahu wa taala. Ana hadis qudsi innakum tukhti'una al-layla wal-nahar wa kafiku putrusina dalu illa man hadaituhu fasta'aduni kejapun saya kaki kejapun jalan pintu jeneng aku ini nomor pintu ini? Tiga ya? Nek wis kue nomor telu hatimu tentang jadi Rabiah mana Rabiah ini ku anteng wis rizal Lalu wes rido apik tenan mardiyah nomor 5 kuwi diridani dening Gusti Allah. Lek wes iso 5 iki lagi atimu dadi mutmainnah iku nomor 6 ya ayyuhal tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Kapan besok ni kalau mau main naik ke Swargo? Orang tahu susah. Lorong ngeluh, alhamdulillah. Iya, berkah aku ngeluh je, ono ganjaran ni. Orang tahu di paringi suka, alhamdulillah. Paringi petir, alhamdulillah. Orang ada susahi, besok mau main lah. Berkah di Swargo deh ni. Dunia di Swargo. Mulai wali negusi Allah itu ketok ning dunia berkah di Swargo. Sampai orang tentek kalau si Abdul Ghadir Al-Jirani ini arep mati ya, diparingi berdoa Allah kalau ada telung jiral ya bunganya rakaruan orang panggil dokter panggil rekok, panggil ini kita yang susah ini mereka kurang patang pulau jino ikut dia ini harus ngerti arep mati
iku nek wis cuk ning gone nafsul mut. Nek wis arep mati seneng wis ketok swarga terus. Maafulah tegesi, ketemu gendangnya gak dijabat tegesi. Kira, suarga dikulu gusti. Sebenarnya gak karuan, kurang patang kulu. Dina, lah gak ini kurang patang kulu sino, ide ngesas-ngesas rokok. Kok gak mau ngesas suarga, biar gak seneng rokok. Orang tok deh. Biar seneng mangan, orang tok. Iki nek besok. Pangkat nomor 3 dan nomor 7 wis gaene liyane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iki jenenge al-insanul kamil. Mulane Yasin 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 iki kan begitu. Mergo inna likulli syai'in qalbun wa qalbul Qur'an suratu Yasin. Sekabehane apa iku ana atine, atine Qur'an iku ning jantunge ning ngene surat napa? Wani Yasin karo Yasin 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 ping pinten? Ping pitu. Ana sing maca ping 8, ana sing maca ping 7 ben ora patek eros ini. Ini Allah Subhanahu wa taala. Zalika taqdirul azizil halim utai mengkono iku takdir. Allah al-aziz kang menang al-halim. Mulai apa nih untuk Yasin dari kata tuh Yasin dan yang tadi gua Yasin dari kata tuh Yasin Alim dua tembilan 14. Mergo kene mergo serengenge iku 14. Ya. 14 mesti 14 mesti napa mer apa? Mesti napa? Bunder apa? Ser mentorong tegese napa pur nomi. Lah mulane Taqdirul Azizil Alim sampurnane 14. Mulane kapan wis 14 teng pindho 18 sembelane gak patek ketok. Bulan kapan 14 bundher apa? Ser. Ya. Bulan kapan 14 bundher? Ser. Pare bengi. Bundher ser. Lha mulane sedina suwengi 13 derajat. Nek takok ya. Mergo 13 ping piro? Ping 18. 13 ping 18 iku 312. Napa dikai loro? Mergo kapan loro iku normal. Tanggal 1 kok 2 derajat iku normal. Kurang ora patek normal, luweh gedenen ya. Dadi normal-normale rembulan tanggal 1 iku piro 2 derajat. Jadi 2 derajat karo 13 sing pinten 18 312. Wis ngono iku sedhek metakok mak yo sedali iki Allah lan gawe. Dari kata Qadirul Azizul Alim utai mengkono iku kira-kira Allah kang menang Al Hakim kang mujani bi khalqi. Lah, iku sapa sing gawe Gusti Allah? Apa ku iso ngubengno rembulan iso ngubung napa srengenge kaisa kaya lungono ora gelem percaya ning Allah Subhanahu wa taala. La ilaha illallah wa huwa alladhi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi dhulumatil barri wal bahr wa huwa Allah iku alladhi ja'ala ingkang dadekaken Allah lakum an-nujuma ing pira-pira lintang lita kaju supaya oleh pituduh kue kabeh. Eh? Pituduh iku sangka napa? Sangka nujum, sangka lintang. Wane ketuanan yang Maha Esa dikai napa? Lintang. Ngono-ngono. Ya, kemanusiaan dikai napa nika? Ning pantase wane dikai napa nika? Rantai. Ya, mergo manusia iku padha. Ora ana manusia kudu iku ora pangkat lagi delok kuwi. Yes. Ini pojo kapan kapan salat pojo Allahu Akbar sing ketemu Allah niku Allah wa alladhi ja'ala wa la wong iku Allah Subhanahu wa taala nggawe lintang sap-sap lintang 8 ya
siji loro telu papat lima enam pitu. Neng sing dirai wong mau pitu. Mas, manjen wong kali rai mau pitu tak nunggu. Mulai sampai tiga jamu cap bintang nopo tujuh. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala ya. Tapi dure sap itu ijo no sap walu. Mulai lawangi swargo iku akeh pinten walu. Mergo lintang-lintang sing semebyar ana ing langit iku kanggo pitudu. Neng ke ora kene nyembah lintang, mergo lintang iku bakale ceblok. Ora ana sing gak ceblok niku. Wa idzan nujumu kadzabat. Nalikane lintang-lintang padha ceblok. Kok iso ceblok mergo wis gak urip. Lah kok wis gak urip mergo mati. Ya kok mati mergo ora iso obah. Ya. Ini ku. Sedih lintang iku obah terus mawon. Gak ono sing meneng. Lah obah niku normal iku nek obahe ya ngobah mengarep, ya obah mengguri. Pikiran kok normal iku pikiran sing iso mengarep, iso napa mengguri. Sama nek gaban tingali saiki sering ngene. Nek wayahe ana gendeng kaca, kene di gendeng kaca, delok saiki gendeng kaca iki kei napa ngaron. Ngaron kei banyu. Iku delok serenge ngene, ra obah-obah. Obah ngawar angetan karo napa kulon. Mergo kene, mergo serenge iku mlakune niku ngetan, nanging ditarik ngulon. Rembulan yo mlakune ngetan, ditarik napa ngulon. Jadi wong kok normal nek iso golek donya. Iku normal. Neng kowe ditarik ngulon mergo kowe kudu roh Gusti Allah. Lah wong kapan roh Gusti Allah keterusan ora iso golek donya. Bane pun nggih. Mulane nek ana wong pikir kadang-kadang nabrak oleh nyetir motor, mergo ora roh apa donya. Lah saiki piye saiki? Yo ngene-ngene terus. Karep ati jalu suga ya tak turuti. Ya, ana wong kok ora kepeng jalu suga, panjen wong gak pacak napa nur? Nur. Ya, niki Allah gak iki kaya ngono. Tapi kowe jalu suga iku bakale mau tinggal. Jadi sejenak eling apa gawene aku golek donya wong tak tinggal. Eh? Nek tak tinggal bareng tak tinggal iku mau kok besok ditakokno. Kowe ninggal barang semono iku piye lho? Ditakono. Ora malah repot-repoti tinggalane akeh. Mulane nek ana wong sugih iku mlebune swarga mesti ngguri. Lah enak wong pekir timbang sugih. Ora nek kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendikane ana hadis. Ana hadis ngendika siji tempo ana sahabat ya Rasulullah. Wong iki dateng ajeng panjenengan kok eling akhirat terus mawon. Donya babar pisan Kanjeng Nabi. Nek nek mumpul mumpul eling donya terus. Dewe Kanjeng Nabi lah yo kuwi upamane kaya ning ngarepku terus aja dimulai kan. Lah kene aja dimulai kan donya iki rusak. Mergo wis ora malaikat mau malaikat malaikat no. Nggih? Ana wong manggone donya rusak kabeh. Kabeh pun nggih. Amane wong tani iku hukume ing dalam akhir zaman fardu kifayah atau fardu ain. Kowe nek tani ora sampe hitung manjen fardu kapano. Lah mau hitung mesti gak tok kuwi. Apa apa kowe? Duitmu wis semono, sapa tinggine ora tok. Lah mau tani tok iku nggih apa mboten? Lah wong sing ngono marate didol mok 400.000. Mok 400.000 urung entek ragate. Wane nek ana wong tani kok ngersula, iku kowe padha karo ngersula karo Gusti Allah. Ora apik lakoni wae. Lah nek gak kandha sing mau nglakoni dol sawam, cukono trek kak nabrak. Nanti rang bangkrut iku. Nggih kata. Kata. Mergo mah fardune Gusti Allah. Mugo sang donya iki jono wong urip terus asal ijono pangan metu.
Sega ana telah kapan tangani dhewe metu urip kabeh. Nek wong wis ngodo-modo tani berarti kepengin nang kiamat. Wani Allah gak ngira gawe kiamat nek wong iki urung kabeh moh ngil pertanian. Nek wis ngemoh pertanian kabeh ngalamate njaluk napa? Kiamat. Monggo saiki kepengin moh tani kabeh. Sawai dijol mergo lagi ngelamar jadi juru tulis kecamatan. Lho akeh kok temen. Ora ora sithik niki. Mbak-mbak antakabbalallah minna wa minkum takabbal ya karim. Saiki dari katak biru malah kita nih saiki sing rimo duit cicik yon rimo iki aku dikonverbu dening Allah nek gak tak lakoni wong dunia iki mati kabeh dene aku diparing rezeki iki aku diperintah Allah ngurit-ngurit wong mandi Allah Ta'ala ana ing ayat suci Al-Quranul Karim min ajli zalika katabna ala bani Israila man qatala nafsan fa man qatala nafsan fa ka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha fa ka'annama ahya an-nasa jami'a. Kota ngurip-ngurip uang siji kota karo ngurip-ngurip uang sak ngalam dunia tidak, ya kalau uang tani ngurip-ngurip kota karo ngurip-ngurip sak ngalam dunia bergok pari ini ngubung ngubung berkaya pari ini jajat wae bar panen digawa nih gue Tuban bar ke Tuban nih Malang bar ke Malang nih Surah Boyo, mbak terus ke Jakarta, balik nih ning Tuban. Tiba nih di utang no karo wong sing tani mau. Iki berkareng itu berkareng uyure lo kok pangan iso ngai mangan wong sak pirang pirang. Lu sama kan itu nek gak ngandel. Apa cukup? Wong tani orang ora cukup. Sing diinjirno itu dipangan wong semua ki orang ora cukup. Kok iso kaya ngono? Wa man ahyaha fa ka'annama ahyan nasa jami'a. Wani sing kabar sampean nunggu golek kewajibane Allah Gusti. Dene kula mangan iki terserah panjenengan asale ngamari rebetan anggur bengi kaya mengkono, nggih. Wis kaya mengkono, nggih. Sujud karo Allah, proses sujud tinggal rezeki Gusti, rezeki pun kau pasrah kali panjenengan. Dari takdirul azizil alim lu aneh meneh lu wong sing gawe pangan kanggo uripe wong alam dunya kok malah sing ngetokno pangan iku mesti peker-peker ora aneh ta. Hah? Iki Allah oleh kuasa. Yes. Lu kene iki dadah. Sing ngetokno pangan iku wong tani. Lu kene nek ana wong tani kadek saiki mesti napa peker. Malah menurut orang tani usah dunia mati kate iki Allah mulai dikai inna Allah faliqul habbi wan nawa yukhrijul hayya minal mayyiti wa mukhrijul mayyiti minal hayy dhalikumullahu fa anna tu'fakun malah sabun dia ini ku zaman aku cilik nek wayesok kon moto iki nek kepengin rezeki ini napa jem napa jembar jaman bapak diapalin lah niki saya ini apalin namun ini kula apalake wali-wali di ingat dari inna Allah faliqul habbi wan nawa yukhrijul hayya minal mayyiti wa mukhrijul mayyiti minal hayyi dhalikumullahu fa anna tu'fakun فالق الإصباح وجاعل الليل سكنا والشمس والقمر أسبانا ذلك تقدير العزيز العليم. Ini ayatnya ya, apa yang lain itu subuh jiwa toh. Dan rizkinnya apa jem? Jembar. Sausai ku terus salah subuh gue, nak pengen jembar. Saat kau beli apa? Subuh. Sing iso-iso iku lho ya, sing orang di penggawean. Dudu kapan tak petik terus moto. Moto iki ayat. Ayat apa? Iki ayat iki.
Inna Allah faliqul habbi wan nawa yukhrijul hayya minal mayti wa mukhrijul mayti minal hayy zalikum Allahu fa anna tufakun faliqul isbah waja'ilul layli sakana wash-shamsa wal qamara husbana ذلك تقدير العزيز العليم. Terus mata Allah Akbar, cukup ya cukup. Sausai ku terus mata Subhanallah wa bihamdihi astagfirullah ping satu. Ya. Sausai ku terus dungo jembaran ini. Ojo turu. Ojo kapan turu iku ngamate mikir. Ojo dene Sire-sire taro Jawa, kapan turu, esok iku ngalamati maksudnya napa? Pekir, mergo kaya dini napa asu, atau kaya dini napa kucing. Nah asu karo kucing iku, gak ono rezekine, nek gak dikeimangan darane. Mulane umume kapan kaya ono wong sing kaya ngene iki, arep-arepe dikei wong. Lha ya. وَهُوَ الَّذِي جَعَلَ لَكُمُ النُّجُومَ لِتَهْتَدُوا فِي ظُلُمَاتِ الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَوَعَدَ اللَّهُ وَالَّذِي جَعَلَ كَانَ جَزَاءَكُمُ اللَّهُ لَكُمْ النُّجُومَ إِنْ كُنْتُمْ تَهْتَدُونَ سُبْحَانَ الَّذِي تُسِيرُ كَبَّ بِأَنَّ النُّجُومَ فِي ظُلُمَاتِ الْبَرِّ وَالْبَحْرِ إِنْ دَارَتْ فِي رَبِّ دَارَتَانِ نَسْكُرُ فِي الْأَسْفَارِ إِنَّهُمْ فِي رَلُونَان فَجَاءَ فَصَّلْنَا الْآيَاتِ teman-teman nerangno insun nerangno al ayat ing kebro ayat ad dalalah ikam biduna ala qadri sina ing atasi kekuasaan insun di kaum ya alamun kedue kaum sing padha ngerti maknane ya tadabbarun ingkang padha angen-angen sapa isi wong akeh wa wallazi wallahi maulana.